ki paling. Wis wae lah. Ya lagian durung kebuka ngene. Lah aku yo melok ngaret entuk ora. Ojo iki wilayahku. Kowe nek ambek kanca ki aja ngono, wilayah-wilayah. Dalah. Iki donggol apa donggol masker iki? Ora update. Kenapa? Ora update. Kenapa? Karo virus paling bahaya. Corona. Kuwi enak kena kuwi iso mati lho. Ora ono virus ki yo mati sing ki Gusti Allah, pangeran. Ya ora. Hidup, pati, rezeki wi pangeran. Ya mencegah ya, Bro. Lebih baik mencegah Yo, daripada mengobati. nek tapi ora pas caramu karo ngaret kok nggo masker ki lho, apa dono ndi? Heeh. Pemati. Sik, Bro, kan mati wae, mati no. Ora. Corona Mati sing iki. ki Gusti Allah. Wah, gek do ditokke virus sing cilike bentuke koyo ngono wis do bingung. Lah wis didudui ajabe neraka ora wis do koyo apa untuk mupolah. Apa yang menutupi piye? Imanmu wis do cukup. Aja mikir virus kuwi tok. Pikir pedue mati iki Gusti Allah sing gawe. Do dirungokno. Yo nyegah HP, tapi caramu kira pas ah. Kok ngarit do koyo ngene. Mencegah kok, Mas. Aku ya wedi, wong ya wedi. Yo wedi yo. Kalau sampai nyerang keluarga gue terus kayak apa? Lho mau watuk ngaget-ngageti awake dhewe ya ora? Wah, tok aku ki nganu kok, ambekanku rada sesek. Bahaya iki. Bahaya. Tak kira kok ya. Ayo lu ngopi. Gak salah ngene wae. Ngono ndi? Kene kancane aku ngarit. Kowe wis tok sak menak kae to, Le? Heeh, mangkat Wis mau. wis bali iki. Iya wis HP bali. Ngene wae, Le. Jelas. Awake dhewe. Kowe mah gak nggo kasang ae. Dah. Gak ngaret ta? Ora. Ngarete mah ya kedul kok nggo emakmu. Ngarit kuwi. Gak ngene wae awake dhewe balik wae ngopi piye? Kopi garek loro ki wong telu piye? Wis ra apa-apa. Cuy. Ya Jin. Yo gak apa-apa. Aku seperti sidik sebenarnya kok. Aja kakean. Ini. Terus sapiku ngelek. Sampai nyuci sampai ku loro kok. Yo wis, kapan pikir Yo. ayo ngopi. Yo ngopi balik. Iya aku. Oh, panas mendawane yo. Jama, awake dhewe harus itu ngaret kok piye ceritane? Ya mungkin rencana kan hidung toh. Mulai ngaret goblok mau hidung jadi telu. Apa rasa didum pokoke wedhus e, Bro. Waduh siji. Ngono lho, ngaret Cilik sen. Waduh siji cilik. ora kena sapimu ya ora? Sapiku bro. Ya engko angger omongi suketmu kanggo aku blok. Yo, tak jaluk kok, Bu. Kamu kan perjanjiannya kan aku jaluk sepe karo ngopi. Kalah ya, wong balik di sini, kene melok balik ono. Yo, delok panas-panas ini kok. Lah karo kopi awet mau ora dadi-dadi, celuk. Lah, ndi kopine? Aja do geger anakku do turu ki lho. Kopi ayo godhog banyu bareng to. Gelem kopi banyu adem. Ayo, kowe mau kaloro ora, aku seni awet mau Yo, ngopi. aku yo juwi Mau yo wis. Tek lagi. Iki yo. aja mbok watuk. Lagi. Iki dong kuwi. Ya, Itu dijaluk, kamu wis tak kandein. iki piye? Kowe mah nak watuk ta iki pesenku kowe tenan Iya, emang nak iya. watuk ta langsung ke dokter. Penting aja go pati sing wis. Kowe mah kan watuk. Kan mencegah to iki. Waktumu wis bahaya. Tapi ki copot ora pas. Ngaret kok gua kenehan. Ngaret ki nek nggon kotor-kotoran. jagani Saling menjaga. Ya, tapi kan Neng, kowe mah pas ngaret. film biasa ya. Biasa, mari lho. Yo pokoknya Goblok. aja nanti kowe panas dingin pilek langsung mbok jarke aja. Aku ya khawatir iki. Khawatir. Yo aku yo ngerteni kowe iki kanca-kanca. Piye ki? Masalahnya yo patok ngono kuwi kan yo ngerti dhewe to. Virus-virus nek kono kan ngerti dhewe to. Ya. Nimbal. Nimbal. Ora kan contone iki. Kok ngaret kok ora nyerat ngaret. Tak gantung mbah sapimu iki kok ya. Oh alah kurang ajar kowe. Kok ono sapi larang-larang kok. Ayo aja ngono blok. Ya, aku meneng-meneng nak ngene kok Virgon lho. Virgon ndi? Ini enake lha apa iki? Ngopi wae. Entek kopiku iki. Sapiku durung tak pakani, dinteni mah aku no. Lah gemblong malah awake dhewe penak-penak nang kene no. Ayo. Sik.
ketemu tak gaweni sik ambek Ari ngasakno engko Kalau terus kena mati. Mungkin juga sih deh, baik. Iya sih wae didumroto. Enggak didumroto lah. 30 Ya wes tak pakanane roti wis kena. Ngono Ini kan domble. Ini digawa Mas iki. Awak dhewe esuk urung mangan makane Mas. Kita makane nek wis kadung masuk ta. Kadang sapi wis digantung ning mbok tenan ora. Gantung? Heeh. Makmu sadis ya. Ya ya mun lorek balik. Kita ke kabel ya. Yes, go on. Alhamdulillah. Ya Allah. Ih. Sapiku. Ada wangi ngaret betina tergantung. Kita digantung makmu ta sapimu. Kita aja urip sithik-sithik. Ente mendhet cepet dibeleh mumpung cek urip sithik-sithik. Ayo, tenang. Kita aja urip sithik-sithik. Jalan-jalan. Pilih alan-alan. Pilih alan-alan. Sabar santai-santai iki cek urip iki. Bisa ora? Angel. Cekli. Apa-apa. Nyate sapi. Wih, cah lanang kok cengeng. Mula nak ngaret iki aja. Suwe-suwe. Ngono tok. Sok tuku nah. Ki sate sik. Ki serahe lumayan iki. Yo. Wes ojo jagrene.